aku ndeloki statusmu WA anu. Sampeyan semakin kesini semakin naik daun ya ta? Amin. Semakin naik daun. Dadi iki ndelok statusmu tok iki jadwale padat iki aku ndelok statusmu tok iki wis kesel. Padahal aku ora nglakoni nggur ndeloki statusmu tok. Ya makane lek aku capek gitu kan butuh support darimu to, Mas. Ngono ki mbok ya pengertian, Dek, semangat apa piye ngono. Ndak dirimu pane dirimu tok sing pas main ngono sing nyemangati aku. Ngono lek aku sing main ngono ndak disemangati. Aja demeki kene lho. Lah nyapa ndi sing ndi? Kowe demeki pipiku sing obah duduk pipi lho. Nanti. Mbok kaya enek mak klepok. Aku delok ndang. Hei. Wes rusak lang. Tadi datang sini jam berapa? Aku tadi datang ke sini jam pinten nggih, Bu? Wau nggih. Oh, jam maghrib engko wau, maghrib. Napa? Sak bibare maghrib. Oh, sak bibare maghrib. Jam 10-an wau. Wah. Sik to, aku ki tanya umurmu piro to jane? Umurku berapa ya kira-kira? Heeh. Mas Akbar berapa? Aku 22. Oh, aku 21. Alah, kok modelnya dipas-pasne ngono kuwi lho. Tekan-tekan umure piro? Aku 21. 21 tenan ora. Ndak kemarin aku 15 tahun. Bayo. Sekarang 16. Nganu, Mas. Piye? Satu hari umurku bertambah. Oh, lah umur 16 koyok ngene itu terus nek kuliah ora mangan dosene. Ya lek dosene klem dipangan ya iya. Sadurunge mangan dosen mangan aku sik. Apa kok Mas Akbar ki apa kok? Gemes aku. Kediri ki gone seniman, Dik. Padang seniman. Bahkan kemarin aku mendengarkan HUT Kediri itu wayangan 3 hari katane. Wow. Aku denger. Beki nyapo. Loh kan yo kaget loh Mas, Oh, Kediri iya. loh, Kediri loh iso 3 hari wayangan ya. Full itu 24 jam. Ya. Wah. Dulu itu ada sinden dari Kediri yang terkenal zaman dulu. Wow. Siapakah itu? Namanya Bunyi Kartini Sabdose. Kowe nyapa kok? Ora tak apa-apane. Sapa Mas jenenge Mas? Bunyi Kartini Sabdose. Bunyi Kartini Sabdose. Kartini. Iya, Kartini. Kartini Sabdose. Itu dulu itu muridnya Pak Narto Sabdo. Oh. Itu terus? sudah melanglang buana. Okay. Bahkan itu namanya sinden dari Kediri muridnya Ki Narto Sabdo, ya toh. Jadi kondange Bu Kartini Sabdose kuwi mergo srawung karo dalang-dalang. Sering kumpul dalang-dalang Pak Narto Sabdo, Mbah Panut Nganjuk. Mula sampean nek pengin saya melejit sering kumpul aku. Mas ngene Mas. Yeah. Wong aku lo biasane lecetan mbek sampean. Mas di mana ngono sik repot ngono. Lah terus piye lek kumpul ya kok iso. Wong ben dicetok sik sibuk, sik repot. Ngene lho, Dik. Oh iki kok gayamu ki lek pas dalang ngene iki dolan mbek aku ngene. Ngomong bareng dicet lho Mas ndak respon belas. Tenan. Ora, ngene lho, aku ki nek nggur ning Aku chat. mendingi cetan karo Kolil ka. Cetan karo sapa? Kolil. Sama bapakku to. Bapak tercinta ya. Ora ngono nek Dik Niken. Aku ki nek nggur chat tok, iki kadang-kadang ki nggur linu tok ngono tok. Dadi iki Lah chatku ki piye kok iso linu kabeh lho. Ora maksudnya ki nek nggur kakean rencana kakean anu iki kadang-kadang tidak terrealisasi ngono lho. Malah kadang-kadang sing dadak ngono kuwi malah iso dolan-dolan ayo butuh dolan ngono. Mau didadak aku nek sering ning Solo no. Yo ngono kuwi nyusul ning Solo. Emang mau disusul ning kono enek nganune ae. Ora enek. Ora enek ya. Ora enek ya. Nembang aku kangen suaramu. Kangen suarane apa kangen wonge? Ya sekabehane ya to. Lek kabeh ora disangoni. Alah, ya kan sangu ora kudu duit. Aku lho ndek iki ulang tahun lho Mas Ramo kado piye kok masuke? Lah aku wingi bar lulus anu kok ya ora mbok kado, bar lulus kuliah. Tak kado buket no. Buket apa bareng tak buka? Loh, buket sempak kemamel sing napani genapa Kolil lah ya. Sing uga ora lali
ngucapke panuwun kagem sedaya para warga masyarakat kang mapan ning dusun Wonorejo ingkang boten saged kula sebataken setunggal mbaka setunggal. Iya, ingkang sampun pitados sing wis percaya dumateng kula sak rombongan Astabrata Group ingkang mijil saking Kota Angin Kota Nganjuk, anggone paring lelipur wonten ing Wonorejo dalu sak mangke. Oh ngono, iya, sowan komplit plat AG Astabrata Group. Iki pentas perdana ning laladan kene dan sekitarnya. Oh tenan nok mula uluk salam. Lah iya. Kang mapan ning Wonorejo kene. Ha iya. Dasare para warga masyarakat panitia nggone gelar acara ya wis disembadani disumbutke mula awake dhewe kudu semangat anggone paring lelipur anggone paring hiburan. Iya, ngestokake dawuhmu. Aning runtutan rangkaian acara pagelaran wayang bengi iki mujudake acara puncak. Dadi ibarat sing dianti-anti wis dadi bukti, nggih. Sing diantu-antu wis bisa lumaku, nggih yung. Wah luar biasa. Penontone kebak, penontone akeh sing pamirsa bengi iki padha mbludak ya yung. Oh tenan kok nok. Saka rasa bungahku nduk wah luar biasa. Wit sore wit jam 8 mau wis sek penonton. Bakul ya akeh ra umum. Lah iya. Aku saking senengku tenan nok. Ora ujar, ora kaul. Dusun kene besok nek wayangan neh kok dalange tetep aku. Bakal tak gratisi waton nanggape wis ping 70. Lah iya. Lak mudar wis putu ya. Lah ya luar biasa. Lah ya senadyan lagi pisan sowan marak mangarsa ning kene para pepunden para panitia nek ngerangkul kanca-kanca Astabrata wis kaya dulure dhewe ya ngene iki tembung wong liya dadi dulur iki ya ngene iki. Lah ya suguh gupuh lungguh aruh orang nguciwani. Wah luar biasa. Aku teko pelagi mudun tekan mobil. Aku arep ning jeding pundi kamar mandine. Monggo padalang kula teraken niki Mas Dalang niki. Lah niku wah wis kadung mlebu jeding. Wah lah kok jedinge renek ciduke to nduk. Wah anggone shower. Iya ngestokake dawuh. Didongake ikut muja lan muji ya nok. Nggih. Muga-muga sabubaring ringkitan nggih. Sabubaring ringkitan warga dusun Wonorejo tansah pinaringan rahayu wilujeng niskala tinebena saking durga sengkala cinaketa ing bagya mulya. Amin Allahumma amin. Muga-muga sing isih durung keparingan jodoh enggal cinaket karo jodone ditemokne karo jodone. Sing urung pinaringan keturunan ndang diparingi keturunan. Oh ngono. Sing rezekine seret muga-muga rezekine bar wayangan iki iso melimpah ruah. Ya. Muga-muga sing duwe utang, muga-muga sing ngutangi lali. Lah ya. Oh iso nyaur. Iya ngestokke dawuhmu. Derek memuji tirakatan tintingane Mbah. Iya. Iya. Sing baku paring lelipur marang para warga masyarakat. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'mal nasir. Wala
sesembahanku rintan lan dalu manglimang waktu kanggo brasta mungkar nafsu sedulurku aja nganti kliru mong Gusti Allah sesembahanmu rintan lan dalu mong lima waktu kanggo Kenceleng sing seru ya. Gusti Allah sesembahanmu rinten lan dalu mong limang wektu kanggo brasta mungkar lan nafsu sedulurku aja nganti kliru mong Gusti Allah sesembahanmu rinten lan dalu mong limang waktu kanggo brasta mungkar lan nafsu Sing kepareng rawuh ya kuwi para-para ingkang winengku kinurmatan undangan-undangan ya sing kepareng rawuh akeh no. Pak Lurah uga rawuh, Pak Lurah. Lurahe sing ndi? Angger sing brengose kuwandel ya kuwi. Ya. Oh ya. Pagelaran malam hari ini juga di live streaming. Lumantar channel YouTube awake dhewe ya kuwi Astabrata Media. Oh ngono. Dadi sing ora bisa tindak ana ing TKP, ora iso rawuh ning lokasi, bisa memonitor langsung lumantar channel YouTube dhewe-dhewe. Oh ngono ya, Mak. Ya ngestokake dawuhmu. Iki dasare bersih dusun pada malam hari ini ngepasi wulane wulan Agustus. Wulan kamardikan. Dadi temane gotong royong. Iya. Semangat kemerdekaan. Iya ngestokke dawuhmu. Yo ditanjake. Aku Kang Sarto kowe rene ora ijen. Uga nimbali adiku sing asli saka Mijil saka Kediri sing lagi naik daun. Lah iya. Sing wis diantu-antu karo para warga masyarakat Wonorejo. Dik Niken Salindri. Diaturi jumeneng. Disepoti no, sepoti tutang tang tak datang tang tang. Ayo. Monggo Dik Niken jumeneng Dik. Ayo.
Selamat malam. Wilujeng dalu Dik Nike. Selamat malam, sugeng dalu, good night, Ayang Akbar. Yang paling ganteng sendiri. Oke, gantengnya nek sendiri. Nek karo kancane ora. Sowan ana ing Wonorejo, Dik, dusun Wonorejo. Iya, benar. Di Kecamatan Kepong, Desa Kampung Baru lho. Lah ya dusune. Dusune Wonorejo. Oh, dusun Wonorejo, Desa Kampung Baru, Kecamatan Kepong, Kabupaten Kediri. Iya, terima kasih banyak. Ini acaranya kalau boleh tahu? Bersih dusun. Bersih desa, bersih dusun. Ya. Didoakan dulu buat semua dusun Wonorejo, khususnya warga Kediri dan sekitarnya. Terima kasih banyak karena sudah mau hadir di malam hari ini. Tumplek-blek sekali nih Mas penontonnya. Nggih ta, Dik? Iya, sampai teko mburi kono njejal sampean malik. Lah ya akeh. Ora ketok malikmu ngono, ketok bokongku malian. Lah iya, sakmono ya wong tok ya. Iya, nek sing gawe barang. Ya ibu-ibu paling banyak. Ibu-ibu paling banyak Mas Akbar. Ya didoakan semoga sehat semuanya, panjang yuswanipun, mugi-mugi rezekine kathah barokah, turah-turah, ora lokaning malah kebak. Mugi-mugi ibu-ibu sedanten teng mriki saged nimbali wayangan piyambak-piyambak. Loh, Mas, niki teng desa sini itu di mana ini? Di Kepong. Di Kepong ini ada banyak acara, Mas. Oh, ning sak kecamatan Kepong. Malam hari ini wayangan. Ya toh? Dewingi elektun ini bolak-balik. Soalnya akeh wong do rabi ning kene. Oh, usum wong rabi ya. Besok di tanggal 5 ada juga jaranan Mayangkara. Bintang tamunya ini kan Salindri Mas, tenan nih. Oh. Bisa ditawake ya toh, Bu ya. Ya Bu ya. Delok ya Bu ya. Rumahmu dari sini jaraknya jauh atau dekat? Wah, dekat sekali. Hanya 1,5 jam. Ya adoh kuwi. Yo cedak kuwi Mas. Soalnya tak lakoni dengan ikhlas dan hati yang tulus, iku mesti cedak. Oh. Ngono lho sayang. Ya sayang, kabarnya gimana sayang? Kangen lho mbek dirimu, kangen lho. Iya. Piye Bu niki Bu? Nyapu topo babu-babu Nyapa? Piye wah aku ngene iki mati gaya aku ngene iki. Enggak, mane Mas Akbar lek kadon jejer aku sing disang duduk raiku ae. Susune. Hei. Masalah iya. Iya. Malah iya. Lah wong sampeyan iki lho Mas Akbar ya wong dikangeni ya ndak paham sampeyan iki diceti, tak ceti ngono ra gelem bales nyapa to jane. Ya bales lho jane. Kan ya lara to Mas atiku. Oh alah. Terus ngene iki lho. Mosok sampean ndak kangen to ambek Aduh. Sik to. Kayak iki niken iki VC aku. Lah wong aku pas latihan kayak pas latihan nyapa jane. Ya mbok aja diomongne ngono iki aku kan malu to malian. Terus VC terus mari ngono ditolak kan malu to aku ngono kuwi malen. Kayak rumangsane aku cewek murahan terus VC ditolak ngono kae kan. Emang gue cewek apaan? Luar biasa iki lho, matur nuwun karo Pak Kasun. Iya, terima kasih banyak buat Pak Kasun, Ibu Kasun, Bapak RT, Bapak Lurah, semuanya ketua panitia, Bapak Kapolsek itu, semuanya terima kasih juga sudah hadir semua Mas hari ini tuh lengkap sekali ya. Oh iya. Iya, begitu. Ngene aku ndeloki statusmu WA anu. Sampeyan semakin kesini semakin naik daun ya ta? Amin. Semakin naik daun. Dadi iki delok statusmu tok iki jadwale padat iki aku delok statusmu tok iki wis kesel. Padahal aku ora nglakoni nggur deloki statusmu tok. Ya makane lek aku capek gitu kan butuh support darimu to, Mas. Ngono ki mbok ya pengertian, Dek, semangat apa piye ngono. Ndak dirimu pane dirimu ta sing pas
Ngono lek aku sing main ngono ndak disemangati. Aja demeki kene lho. Lah nyapa ndi sing ndi? Kowe demeki pipiku sing obah duduk pipi lho. Nanti. Mbok kaya enek mak klepok. Aku delok, Dang. Hei. Wes rusak lan tadi datang sini jam berapa? Aku tadi datang ke sini jam pinten nggih, Bu? Wau nggih. Oh, jam maghrib engko wau, maghrib. Napa? Sak bibare maghrib. Oh, sak bibare maghrib. Nggih, jam 10-an wau. Wah. Sik to, aku ki tanya, umurmu piro to jane? Umurku berapa ya kira-kira? Heeh. Mas Akbar berapa? Aku 22. Oh, aku 21. Alah, kok modelnya dipas-pasne ngono kuwi lho. Tekon tenan. Umure piro? Aku 21. 21 tenan ora. Ndak kemarin aku 15 tahun. Bayo. Sekarang 16. Nganu, Mas. Piye? Satu hari umurku bertambah. Oh, lah umur 16 koyok ngene itu terus sok nek kuliah ora mangan dosene. Ya lek dosene klem dipangan ya iya. Sadurunge mangan dosen mangan aku sik. Apa kok Mas Akbar ki apa kok? Gemes aku. Kediri ki gone seniman, Dik. Padang seniman. Bahkan kemarin aku mendengarkan HUT Kediri itu wayangan 3 hari katane. Wow. Aku denger. Beki nyapo. Lo kan yo kaget lo Mas Oh, Kediri iya. lo Kediri lo iso 3 hari wayangan ya. Full itu 24 jam. Ya. Wah. Dulu itu ada sinden dari Kediri yang terkenal zaman dulu. Wow. Siapakah itu? Namane Bunyi Kartini Sabdose. Kowe iki nyapa kok? Ora tak apa-apane. Sapa Mas jenenge Mas? Bunyi Kartini Sabdose. Bunyi Kartini Sabdose. Kartini. Iya Kartini. Kartini Sabdose. Itu dulu itu muridnya Pak Narto Sabdo. Oh. Itu terus? sudah melanglang buana. Nggih. Bahkan itu namanya sinden dari Kediri muridnya Ki Narto Sabdo, ya toh. Dadi gitu. kondange Bu Kartini Sabdose kuwi mergo srawung karo dalang-dalang. Sering kumpul dalang-dalang Pak Narto Sabdo, Mbah Panut Nganjuk. Mula sampean nek pengin saya melejit sering kumpul aku. Mas ngene Mas. Yeah. Wong aku lo biasane lecetan mbek sampean. Mas di mana ngono sik repot ngono. Lah terus piye lek kumpul ya kok iso. Wong ben dicetok sik sibuk, sik repot. Ngene lho, Oh Dik. iki kok gayamu ki lek pas dalang ngene iki dolano mbek aku ngene. Ngobareng dicet lho Mas ndak respon belas. Tenan. Ora, ngene lho, aku ki nek nggur ning Aku chat. mendingi cetan karo Kolil ka. Cetan karo sapa? Kolil. Sama bapakku to. Bapak tercinta ya. Ora ngono nek Dik Niken. Aku ki nek nggur chat tok. Iki kadang-kadang ki nggur linu tok ngono tok. Dadi iki Lah chatku ki piye kok iso linu kabeh lho. ora maksudnya ki nek nggur kakean rencana kakean anu iki kadang-kadang tidak terrealisasi ngono lho. Malah kadang-kadang sing dadak ngono kuwi malah iso dolan-dolan ayo butuh dolan ngono. Mau didadak aku nek sering ning Solo no. Yo ngono kuwi nyusul ning Solo. Emang mau disusul ning kono enek nganune ae. Ora enek. Ora enek ya. Ora enek ya. Nembang aku kangen suaramu. Kangen suarane apa kangen wonge? Ya sekabehane ya to. Lah kabeh ora disangoni. Alah, ya kan sangu ora kudu duit. Aku lho ndek iki ulang tahun lho Mas Ramo kado piye kok masuke? Lah aku nek wingi bar lulus anu kok ya ora mbok kado, bar lulus kuliah. Tak kado buket no. Buket apa bareng tak buka? Loh, buket sempak kemamel sing napani kenapa kali lah ya Sik to jelas. wingko salah kirim wingko. Ora Mas. Wah, buket kok tak buka isine sotek no. Yang ada sayapnya. Ya sing penting kan kayak hadiah to. Oh, lah mosok arep tak nggo apa? Masker. Oh, ngono. Corona ra doyan kuwi. Gila iki lho, maskeran sotek iki lho kok iso ki dicantol endi kok ora pliket kabeh iki. Oh guys. Nembang.
Bowo, warga kene yang ditunggu suaramu dan aku pun juga yang menunggu suaramu. Alah Mas Akbar, kita berpelukan dulu dong. Berpelukan dulu. Halah ngene iki sinisin kok lek wis ning ngisor panggung, Dek Niken. Mosok aku ngono kowe. Ya ngene iki karo kudu jaga wibawa, jaim. Nek ning jero ruang wong loro ya beda. Entar dong, tak jleng. Aya, nembang Dik. Apa? Bawa yo, apa yo? Apa, Pak? Sinden bocah. Oh, Mbah Sukron ngene. Ana sinden tung. Palaran, Mas. Oh, palaran. Siap. Pelok iki, pelok. Ana sinden isih abang. Ngapunten Pak nika digantos bawa nemen mawon nggih. Lho. Apa nek bawane nemeni? Hah? Nemeni apa nek bawane? Rol itu bawa. Oh, iya. Iya, seperti itu. Boleh minta nadanya, Mas? Aku kalau bawa itu sekarang nggak kuat loh, Mas. Oh, nggak kuat. Iya, soalnya ini. Apa butuh napas buatan? Butuh, Mas. Dipancing sithik kok langsung. Aduh, kingko. Aku kingko medun wayangan jariku teles kabeh. Nyapa? Wes. Aku sisri kaya banci ngene ya greges. Ora. Ndak gareng ngene iki saking sayangku ambek sampean. Oh, aku juga sayang. Orang sayang itu kan bisa membutakan segalanya. Betul. Tresno iku buta. Heeh. Apa iki nembang kok bebas wae. Bagaimana kalau kita paring yang seragenan dulu aja? Oh gitu. Iya, tapi ndak usah bawa. Oh, nggak usah bawa ya. Nanti bawanya biar Victor aja. Oh iya, untuk salam membuka dulu ya. Iya. Seragenannya apa? Boleh Wisatresna aja, boleh. Wisatresna. Oh, tadi sudah ya? Oh, belum. Ya wis ora usah ngegas bedil men go. Wisatresna ya iso, ninggal katresnan iso. Itu aja wis, gela aja wis. Gela. Lali janjinya aja wis. Mas, apa gela wis, Mas? Gela. Wek. Oh, pasti nanti. Jenengan kok yo update, Mbah. Jenengan kok yo nonton videone, Masya Allah. Top, Mbah. Top. Nggih, luar biasa. Nanti kita pas habis Wisatresna nanti duet sama Victor, nanti full duet sama Padahlang nggih to, Bu nggih? Nggih. Setuju nggih, Bu nggih? Allah. Dhisik ngono Bu ya, Akbar Ibu ya. Ditunggoni pacare gak gelem duet belas karo aku, Bu. Tenan. Saiki ya Bu ya, ndek mau arepe munggah Bu ya. Ndek mau chat, Dek ini kan cantik mengke duet nggih sembuh arang sampean wis to pira. Romangsaku kok. Ayo dikasih seraginan dulu. Wes. Romangsaku kok ngudal wadi Mas aku. Oh ning kene rene ge kalah-kalahan dalange ae. Ayo Gela. Gela. Bisa Mas Trabata. Seraginan ya.
Wah, lagu gelo. Iya gelo. Sing penting aja gelo karo aku. Ndak. Oh. Iki sampean sudah ketemu Pak Kami Tuwa dereng? Pak Kami Tuwa. Anu Pak Kasun. Belum. Oh, belum diaturi minggah. Mergo iki undangannya banyak niki. Wow. Sing kepareng rawuh. Monggo Pak Kasun. Monggo Pak Kasun masih lenggah nggih? Pak Kasun. Sini dong. Pak Kasun. Wah, monggo Pak Kasun. Ayo di spoti yuk. Oyo, oyo, Jawa. Bukan Pak Kasun. Kowe kelakon Kasune turu jaba kok. Oh, Pak Kasun ini tadi Ibu Kasunnya di mana? Suruh tidur aja deh, Pak. Hei. Mboten Pak niki namung gojek nggih, Pak nggih. Nggih. Anu Pak, komentar sepatah dua patah kata. Ya, monggo. Acara malam ini gimana? Iya. Nggih, alhamdulillah acara malam hari ini ramai, pengunjung padat krana Mbak Niken. Wah, luar biasa. Alhamdulillah. Halah Pak, mboten Pak, sanes kula sing ngomong nggih Pak nggih. Niku kanca kula. Oh, kancane niki. Nggih, bola Niken Salindri. Sing rawuh sinten mawon Pak undangane niki? Nggih. Sing tasih lenggah. Niki Bapak kula nggih tasih ta mriki, Bapak Kades. Pak Kades nggih. Bapak dan Ramil, Bapak Kapolsek nggih wonten. Wah. Mboten rugi Pak nggih wayangan nggih. Alhamdulillah niki wau nggih Pak Camat rawuh. Oke. Cuma sampun kondur rumiyin. Oh, Pak Camat nggih. Nggih. Nah, monggo Pak, niki napa sing saged nembang Dono Swanten sinten kinten-kinten? Mumpung wonten napa panjenengan ki Mbak? Nek kula ki Mbak mboten saged nyanyi. Oh. Kula tak nyerahne bapake. Kula serahne bapake nek nyanyi. Nggih, monggo. Monggo Bapak Kades. Oh, Pak Kades. Kampung Baru. Monggo Pak Kades Kampung Nggih, Baru. Monggo. Mriki nyusul mriki. Monggo Pak Kades, Pak Lurah. Aturan mriki. Wilujeng dalu. Wilujeng dalu. Pripun komentar riyen, Pak? Alhamdulillah. Gayeng nggih, gayeng nggih. Bintang tamune sae dadose gayeng. Wah, luar biasa. Matur suwun. Mbak Niken. Lah kene iki wau dipeseni Pak Kasun. Pak nek wancine nyawer jenengan mawon. Wah. Lah kula bingung niku wau. Dipasrahke kadese. Lah niku pripun niku? Nyanyi, kula kan mboten saged nyanyi to, Mbak. Pak niki repot niki. Nggih. Napa, Pak? Niki mumpung wonten Dik Niken.
Badhe Apa niki? dono sewanten napa? Gamelan nggih kenging musik nggih bisa. Monggo. Nggih. Duet nggih monggo. Duet nggih monggo. Nah niku sing kentun niku wae wis mboten penak nggih to. Mboten Pak, namung guyon Pak. Nggih. Tenanan nggih mboten apa-apa. Lah. Lah dereng nyanyi yo nyuwun arta nggih to. Sampun niku mau ping 3 sak srempeke. Nggih nggih. Napa niki Pak ngersake napa tembang napa? Nggih. Duet Pak. Wadah. Duet napa Pak? Apa ki? Monggo. Duet napa? Sing penak-penakan mawon. Napa? Nggih monggo. Kandas. Kandas. Nggih. Ora iso liyane. Oh nggih. Matur ngeten mengke Pak Sekdes. Oh nggih. Nggih, kali Pak Dan Ramil ugi Pak Kapolsek. Nggih. Mengke diunggahke sedaya mengke. Nggih. Bar niki. Nggih. Nek kandas didhisikke. Nggih, kandas dhisik nih. Pengen nyicipi. Niki kula panjeri riyen. Waduh, Nggih. saiki. Bapak ijen kaya apa to Papa? Bah, cekatan tenan. Cekatan niku. Nggih, langsung set ngoten neh. Matur sembah nuwun nggih Pak nggih. Sami-sami. Ampun nangis lho Pak, wong mandak. Sak lembar lho nangis Lah nggih. berkaca-kaca. Niku jatahe putrane. Tapi mboten napa-napa, Niki benjing. nak nggih dianggap putra to Pak, Nggih, dianggap nggih. anake dhewe. Benjing damel sangu sekolah. Sangu Mbak Niken. sekolah. Nggih to. Nggih, leres. Kandas Kula kalian buka kandas. lirik nggih Pak nggih. Nggih, monggo. Niki yogane nggih Mary. Manjeri. Ya Allah. Jen. Bapaknya abang kula biru. Sembah nuwun. Niku nembe niki sedaya napa nembe panjer niku? Nah, Kula manut bapake. wah niki repot nih gitu. Nggih. Yuk kandas ya dadekke digarap sing gayeng ya. Terima kasih. Matur Terima suwun. kasih Pak. Yes. Niki sinten malih Pak Lurah? Nggih, monggo Pak Kapolsek. Kapolsek Pak kersa Dan mboten? Ramil. Monggo sareng-sareng. Heeh. Oh nikan mawon. Oh nggih, matur nuwun. Badhe Sampun, Mas. Siap. nyuwun lagu. Napa? Bojomu tak silie. Kula semerep kan TikTok kan ngoten. Wah, Pak Lurah ya TikTokan to. Pak asline pripun? Lurah milenial iki TikTokan barang nggih. Niku kan panjere niki. Wah, Wah, Pak bojomu Lho, lho. nasilie lintune niku napa malih Pak? Sampun. Sampun. Heeh. Miris ya lagune. Nganu Mas lirike sing miris Mas. Kok iso? Bojomu sesuk tak silien ra penak tak balekne lah. Oh iya. Sing nggon penak ki apane? Maksudnya dijak omong-omongan ngono lho. Walah, nggih kurang no pale. Oh mboten Pak, mboten. Nggih mboten sembah nuwun nggih Pak. Alah mboten usah Pak. Alah napa to jenengan. Mungkin ditambahi malih. Siap Terus no, pun. nggih. Oh. Oke, ya dipinangkani sik. Apa? Oh, ya karo sapa? Lainnya dulu. Oh, lainnya dulu. Oke, lainnya dulu. Ini gimana Mas Akbar? Aku masih stay di sini. Ya. Ning kene bae wis to ning kene bae ibu-ibu ki senengane aku. Wes ya. Ning kene khusus dina iki dilencretne ini kan Salindri. Dilencretke. Apa sing anu diganteni liyane, Dik? Ganteni liyane ya. Apa sing musik? Oh. Dewa Tresna nggih. Oke. Permintaan. Kompane saiki malah sumeneng ngono to Mas lek. Jejer aku no malah sumeneng ning nyapa to jane. Anu aku kan jane wit biyen to, gak iso jauh kok sampeyan iki. Nah, Mbah. Nah lho, Mbah. Lho ngene iki. Dewa Tresna iki. Iya. Oke. Dewa Tresna yo. Engko ngatek ya engko ya. Yo ngadeg nek sampean engko aku sampean pegang nak yo ngadeg. Yo mesti wonge to. Wonge. Kan dia mau tak pegang ra ngadeg-ngadeg kok masalah.
Heeh, ngadeg gune Mbah Saban lho ngadeg. Dewa Tresna oke. Dik Niken, yuk digarap. Kok lagi iso karo marga
Terima kasih. Luar Dene biasa. terima kasihan. Niki dalange nyanyi malih napa sampun, Bu? Malih kok ya. Iso, Malih. kok iso diadang ngene. Arep balik kok Ndak oleh. diadang. Arep balang Ya, kok. aku. Ayo ndang nyanyi bar, Akbar nyanyi bar. Ayo bar nyanyi bar. Lah kok dalange genti kono lho. Kok kleru sing tak. Ki piye to ki carane? Ayo nyanyi yo. Ki piye? Sampeyan sing nyanyi aku sing dalang. Ngawut Aku ki iso yo dalang ki. Oh, iso. Heeh. Wes malah anu. Kosek lho jarene kok nyanyine hake. Apa enek to dalang dieret-eret kayak kucing. Apa? Ada pemuditan Gemati. Lagunya siapa itu? Aku. Apa ki? Gemati ki sing piye to ngarepe, Mas? Gemati pitaku yo selali. Oh, itu Suwir. Gemati itu sing penciptanya siapa? Yo kanca-kanca iki penciptane. Oh, Penciptane berarti di iki. YouTube tulisannya konco-konco. Bersama ciptaan Pencipta. bersama Astabrata. Oh, Ciptaan ngono. Astabrata. Kayak gamelane sing nulis lirik sapa? Nulis lirik yo anu sing ki lho Saron Lemu ki lho, Saron Lemu. Kuwi sing nulis lirik. Rumah saku ki ya, Mas ya. Yogane Astabrata ki lengkap. Kok lengkap? Enek sing cuwili, enek sing gawedi. Lek kadang cilik kecilian, lek kadang gede-gedean. Ndi sing cilik-kecilian ndi? Iki. Rene aja ngadeg kok sik, ngadeg kok Iki sik. seragam nganti oblong-oblong kayak dress. Tenan. Ngadeg kok. Ngadeg kok rene lho. Ngadeg kok rene lho, Ngadeg kok rene. Masya Allah. Bocah kon ngadeg kok. Iki nek ning buritan ora dipangan nyambe. Lho ngadeg kok. Iki lho ngadeg kok, Le. Kon ngadeg angel e ramok. Ngadeg kok. Wes ngadeg to, Bang. Ngene. Oh, jarit lho iso diitung lho rong jengkal lho, Mas. Anu, awake dhewe duduk di situ dulu, ya toh. Terus? Iki ambak anu. Kowe arep nyapa kok lungguh sing ngongkon lungguh sapa? Kok penakan. Iki ambak kaya ngene. Terus? Mempunyai suara emas. Wah, Wow, piye? Mas apa? Ya suara emas, suara berlian. Wow. Mosok Oh, anda nganu aku. Jajal dinikmati ning kono. Kuwi kene ya jajal. Terene lho iki. Mau nak dik niken urung. Beh. Kin jajal apa tak jongkrone apa ya kok angin miber. Jajal. Mau nak dik niken anu tak dereng bawa. Lagi diwakili iki. Iki Oh, ngono ya, Mas? bawane jos niki, suarane top Pak niki, Pak. Aja rada-rada Mas dhewe. Lagi ngene, ki ning tengah. Ade jeneng bapak ibu karo anak, ning anake rada nganu Mas ya. Oh, nyerimpet toh. Ayo Le ditunggoni karo bapak karo ibu ya. Iki kok dipoto kan kono to karo program KB ngono. Tapi Mas, kita termasuk anak kita gagal loh Mas. Anak kita. Heeh, kayak karo ngadeg kok bare. Aduh. Ya Cal, ayo bawa. Hah? Mikmu lho kualik. Ki lho nek anake njaluk mik buke ngene jare. Aku rong tau Mbah. Tapi ya. Iya. Mik. Oh bapake kong dimiknya ayo. Kaya Jangan gale kaya. Ayo Pak, bapak. Iya. Anake ben nembang dhisik kok ya. Anake ben nembang sik, adine menikmati. Dedek sik ayo. Lho. Engko malah nek gawe dedekne luwih cilik kok iki piye? Ini anak kodok. Sak botol Sprite ngono bisa. Anak adus piye? Ya jugur suluk. Ya jal bawa. Apa, Pak? Kan kutang. Wah, kayak. Heeh. Ning kene Dek, Wah. Iya. Wah, iki Bismillahirrahmanirrahim. Boleh bismillah barang. ya jal. Aja ngisin-ngisini. Iki dramane iki awakmu ki anake Akbar Syahlam karo Niken Salim. Alah ngono lho Mas Teh kan ibuke sinden, bapake dalang. Jadi aja ngisin-ngisini lho dadi anake iki. Kan yo malu ya Pak. Malu kucing, betul. Kok malu kucing gitu. Ya jal dinikmati suarane kaya apa. Bawani ya jal. Iki cah cilik iki suarane apa ya cilik apa ya gedhe. Lah ya, ketoke kok cilik nggonane. Ya apa? Ayo jajal. Ayo budak ora ngomong kok. Iya ya. Oh. Sabar. Anu lek kesuwen
Sik to, iya sik to. Sabar kalian. Suarane kaya apa? Kangenku tanpa umpama. Alah, terus ngono kuwi lho. Kok terus malah kaya upin-ipin. Suarane iki jan apik jan ra mentolo aku ngene iki kudu nyangoni. Alandang nang. Iso jaran. Piye? Alah. Ayo. Buat jajan. Buat jajan dulu. Makasih. Kok lek apik no ditambah yo ya. Ngono. Oke. Kok tambahi susu. Duh. Astagfirullah. Asin. Air susu ibu niken. Oke. Terus. Mong sliramu kang dadi telenging ati. Anu, iki ben tambah mesra ben iso menghayati bawane. Tambah pemeran. Sapa? Pesek jumeneng. Oh iya. Pesek ben tambah anu. Dhewe iki pemene ben nampa mantu ngono yo yang yo. Ayo pesek berdiri, pesek. Ayo kene. Ben tambah. Ya Allah, cok cuy. Iya. Seweger. Wah, jan. Terus lek ngene iki lek ngerangkul ora yo pas lho. Ya disangga kursi. Ayo ndang rayu nang kene. Anu ndak kene pangku. Apa jenenge ndak imbang kok empane. Piye? Ngopo? Polane iki. Piye? Walah. Lah, ngejrati sikil. Macek, Mas. Apa isine? Mancek rene, mancek. Sapa ora? Bismillah. Wah, lah yo ngene. Yo lah, banget tene. Yo, abote golek sego sak emplokan kaya ngene. Ki sapa ora? Awas sikile. Lah kowe nduduk ora ya kaya bolu lho, Mas. Kleru. Maaf, ngapunten. Heeh. Ndang. Iki roke iso digawe karo Nisa. Lanjutno. Oh, selawas sanggonku nunggu. Astagfirullahaladzim. Beda kuat aku, Mas. Jan kayak kesetrum. Yo, penghayati perang kok. Rangkul. Mas aja mundur. Geger ombone ram to. Ya. Kok gruaket. Sekolah aku sing jengking ya kesel sama. Pegah kok. Rame to. Oh, Mas Jerman pengen. Terus amung tansah ngleledok. Lele ngono kuwi kepi yo nggih pempes lho delok. Sik kok apa jenenge nganu lho Mas apa? apa kayak subalan ngono? Oh kaya supelan ngono kae. Ya asli ya. Oh tuntas. Malah dirogoi to. Kayak wayang dirogoh. Kayak wayang golek ngono iku. Ngeling ana rikala dina kepungkur. Kuwi ya kuliah lho kan. Kok kan to? Gede nduk. Mamah no mamah. Oh iya Ya mama. Oke ya. Mana kono. Mamah niken. Piye Mas? Hah? Piye? Kowe jare ya kuliah to? Yo alhamdulillah kuliah Mas. Iki kuliah ki diitung masih kanak-kanak apa? Piye? Piye? Ya diitung tugelan ngono. Tugelan kok Iki lek saling botol. karo guru-gurune lek pas wae murid grumbul ngono ora kepidak-pidak kancane ya. Padake piye apa piye kaya kepidak lho. Terus Ayo nak. Ayo. Iki pacare lho. Soalnya to, tak kira aku mbokne. Wong mbokne iki ning kene kok.
Mboke kok loro gitu. Yo, lah ngemik. Gas apa ya lho, Mas? Ora. Kok iso loro ki lho iki, Pak? Ora. Piye lho, Mas? Ora. Ayo bacaan yo. Yo bacaan. Mata enggak koclok. Los pokoke. Yo. Sing romantis. Romantis. Heeh. Teko di. Seliramu nate ngandika tresno lahir terus sing batin. Dicium sik tangane. Oh. Kayak anak ae karo Bu. Sae kengisoran dadi angel. Angel. Tembakangan tutuk nih. Kok iso mencolot lho. Kok kaya kuat. Gusti Allah. Wawut tok. Wes, wes kayak kono wae ya. Wes. Anu ya, tembakangan. Oke. Mundut mau ya. San joget ora iki? Gak. Aku tak menikmati suaramu karo nduk niken sik ning kene. Oh, ngono ya. Ketae apike lampune dipateni ora apik ketae. Aku. Yo. Terima kasih. Iki uga ana pamundutan Sutya saka kader Posyandu Wonorejo request gending Sutya karo Gerajakan Banyuwangi. Ayo nanjake sini. Ben ora leren. Sapa iki yo? Anu Mbak Enggar karo Mbak Dwi. Oke. Sutya. Nggih. Sampeyan joget ya ora apa-apa. Oke. Ayo jumeneng berdua di spot yo. Oke. Sutya Mbak Enggar arep. Siap. Amundut menika. Nggih.
Kasih, yuk terakhir, mengko perkara lagu selanjutnya disambung ning goro-goro. Terakhir Dek Sinta, yo jemeneng sepati. Duduk ntar gak apa-apa. Nanti disambung lagi goro-goro. Wah, wingi jane ujian kuning kampus wingi nggawa mastris ya. Wayang jane. Nilaimu pira, Truk? Ya ora dhuwur, nggur 390. Ora dhuwur, nggur semono ora. Kumlot. Ayo niken, nduk niken. Semeneng ya. Lah iya. Mati Mas Den. Pripun Kang Mas? Wah iya jumeneng no. Biar otot-otot kaki peredaran darah lancar. Ya. Ukur. Kaki dalang lek ngempet pipis ngono kae piye Mas? Ya kan empun metu lewat keringet to cairan-cairan tubuh itu. Masa? Berarti keringetnya pesing kabeh ambune. Ya ora kok sing metu ning ngisor itu terus metu ning keringet. Jarene ngono. Maksudnya cairan tubuh itu sudah tersalurkan lewat air keringat. Lepet ngengek. Ora mungkin lah. Wah, ngono to. Ayo nembang apa iki? Sinden ora iso ngempet ya? Ngopo? Sinden ngono kae lho. Lah sampean yo ngempet yo kuat no ngati goro-goro iki. Kan aku enggak kebelet tapi. Oh, gak kebelet. Ayo. Nyapa? Ya nyanyi ta mosok matun. Ya nyanyi apa? Apa ki mau ana pamundhut lewung Masa gubuk nemune kok iso ta nemu? gubuk asmara. Masa nemune kok iso? Nemu kowe asati ambyare. Kok malah digandrung Mas Tris. Aja gelem digandrung Mbak Niken. Sesuk iso. Kibotmu kadal lho engko. Iki diparingi sing halus apa sing kasar, Mas? Kasar nggih, anget-anget nggih. Mas Akbar ini nek ketemu aku mesti njaluke sing kasar. Nggih. Rada anu nyiksa-nyiksa sithik. Nembange Mahayati. Aku kok lek disiksa sakit no, Mas. Mboten. Tenggorokanku nanti. Wes kon ndi. Apa iki? Yo, kembang wangi apa meng. Kalih welasku. Nggih, monggo. Heeh. Kalih welasku. Heeh. Oh, jajalan aku mong sama wis tuwek kok kon jajal. Jangan nodai keperjakaanku. Kembang wangi mawon. Ya, kembang wangi. Kembang wangi Mas Tris. Ya, kembang wangi, engko kleru kembang boreh. Bela, dandutan iso nggih catetan barang. Lho niku notasi. Kaya jineman ngono kae ya. Di gong pira ngoten niku dhewe. Oh, tukang kecer kadang sing goleki nada. Ya. Kembang wangi, oke. Nadane nganu, Mas. Nah, Nadane C. Nah, C Mas Tris. C ning wok. Tak kira B ning C. F. B ning apa? B ning F tak kira. B ning F. BF ke apa, Mas? Itu apa ya? Matur suwun Gusti. Oh Itu, itu C. Oh ya luput Mas berarti. luput. Napa C Mbah Saban?
Iya. Ya, baleni yo. Tak pluwili iki mau sak pira batinku. Sepurane Mas. Tak kei bayaran tambahan Mas. Wedes. Ya. Yo. Baleni kawal iki.
Jangan duduk dulu Dek Niken. Jangan duduk dulu. Kepengen nanu. Jangan duduk. Sinden semua. Sinden semua jumeneng. Sinden semua jumeneng. Jumeneng ke depan. Nah, jumeneng kabeh. Dek Niken depan dhewe mandu jogete. Depan dhewe kok pengen junggo apa piye? Ya mesti kei jarak. Dadi Dek Niken sing mandu gerak. Nggo ikuti gerak Dek Niken. Gak mau. Pargoi. Lagune apa, Mas? Labuke kok gak ngatek kok. Ngawut. Masa kae buke lingkuh tapi wis ana sing ngatek. Kasepuan niku. Kasepuan. Niku jaman 6 nggih jumeneng bubar sinem niku. Ning gandeng sampun sepuh. Ngono, Cek. Apa ki lagune? Apa ngongkon aku iki? Yo ning kono. Ayo ta. Apa lagune? Sembarang. Bilang dulu no. Seraginan boleh. Cantik. Cantik. Di depan sana. Seraginan boleh, musik juga boleh. Sayang ngono. Niken sayang. Nyapo, pilo nyapo aku. Ora cetha. Semangat to. Oke, ya, heeh. Apa ki lagune? Seraginan apa musik? Dangdut ular kambang mawon. Oh ya. Ular kambang dipargoine ngono kan. Enak. Becek apa? Terus sing yoso ini kono kucluk. Apa? Ini pargoi lho Mas. Apa ki musik biar berarti musik nu. Ya no musik. Napa Mbak? Mbak napa? Soto, rawon, kroto, napa? Apa? Loh. Lah kok malah takon aku mulai lho aku ki kok. Sanes apa gamelan ninggal katernan. Sanes kok panggah gamelan domongi sing eneng kike lho. Kok ndak manuti nyapu to jane. Ya sanes. Sanes. Mas wis catetanmu apa ae to jane? Heeh. Kok rasaku lagu apa panggah kuwi? Lah malah cucur bawuk ngene aja. Catetanmu kuwi lho. Peh. Kuwi walike malah nyukur. Oh, ikan dalam kolam. Jangan. Iya cocok kuwi. Janganlah ikan ke wo. Tirukan Dik Niken ya nggo jogete. Halah nerokne aku lek kangelan. Bisa. Ikan dalam kolam Mas Tris ya.